Bedane somprat jaranan karo somprat riok iki. Jane padha. Cengkoke tidak padha. Kadang lek riok iki karene apa pelok. Pelok ya. Lek jaranan iki jane pelok ya. Lendru. Lendru. Caru. Bila biyen belajarmu somprat jaranan iki lendru. Terus lu kan cara cak-cak iki pengen belajar sing pertama dilakukan ketika nyompret iki. Nadane sombret. Nah, terus kan durimine kan gak dibelajari karo kakekane. Ibu kakekane. Itu juga apal iki. Apal piye? Iki pertama belajar iki pertamane. Iki nek perang golongan ya? Iki nek lima golongan. Golongane siji nek siji loro telu papat cara do adoh mburi loro. Loro. Kamarane tak belajar ya. Jadi, kau ngisar, munggah C, baru mendur. Kau dur, ngisor, dibuka istok-istok. Jajal lah. Jadi nadanya si ngisor itu boleh gak pantai banter, si dur, banter. Kau si ngisor dibuka, gak banter, ini boleh. Terus si dur, banter. Jadi coba lihat. Misor nyebule iki rada alon terus nyelot banter kondur nyelot banter nyelot iri ngono ya. Terus mari iki piye nek terus pelajarane mbir ben ora iso. Lah iki iki apa nek? Oh, apa? Dari mifasole lah cara dalane. Baru apa lagi cengkoke jarane. Lah kuwi kudu apa? Karena kesenangan, bocah saya kan terus senangannya juga liyo. Lek aku kan si plastiknya kakeannya. Baku nih, wong jaranan sing sompretan. Sing sompretan, kui sing diapali pertama belajar klasikan ini. Apa ya? Weh, kopi ini teko, warung budoyo kek. Iya. Yang dibalik pak Timur di kopi ini sih. Maksudnya? Iya. Nah, terus? Sing perlu diapali cengkok ngerti kuwi mang dise bareng iki cengkok dasar-dasare sumpret klasik sing kulo sumpret modern saiki piye lah sing modern saiki aku gak iso kaya sing aku yo klasik saiki dadi turun temurun apa kuwi apa ae yo sumpret jaranan sing klasik biasa sing pakeme kakeane kakeane sapa sih jane Mbah Monali oh biyen berarti sing kemre di Samboyo Pakelan Sadrosita Banjaran Jakarta to biyen lah kuwi sing diajarne pertama apa kak sing perlu dipelajari sing pengen belajar klasikan sampah Pak, ngaruh jarana. Pabukannya itu. Contohnya sampaan yang perlu diapalnya apa? Iya, sampaan. Sampaannya kelas kali. Itu ya kayak. Taruh mobil, kakek yang baik. Ngetok nih angin, lah sing kene iki cedok. Lek dhek arep entek
saat entek musik ini mlebu. Maksudnya piye kuwi? Ya carane piye? Dijak carane ngene iki. Contoh-contoh. Nah, iki piane. Oh. Iki anu iki. Oh. Berarti memang nyebul gitu dari suara, nyedot jadi dari suara ngono lho le. Oh, kowe ora metu dibani bumong to. Nyedot barang yo kuwi iso lho iki. Jadi nyedot kuwi dari suara, nyebul dari suara. Lek nyedot ki mung kenane di plembunge. Heeh. Lek kene iki nyedot, irung nyedot. Irung nyedot plembunge. Dadi plembunge nyimpen nyimpen napas karo dhek ngetok nek, ngetok te angin. Nah. Dadi ki ngetokne angin karo nyedot suwut. Oh, no. Nah. Berarti tergantung kepiane iki diisi di sedot, disebul iso muni ngene ta. Oh, alah. Lah terus ber ngerti nyebul ki mau alon, banter sedot alon utawa alon dalon, ngerti cengkok, mlebu metune napas ki mau apa? Dari suara. Terus apa nek ngono ta? Wis kuwi tok, Pak. Nah, kuwi tak karo sumbratan. Super tandulan-tandulanan isine-isine kayak lagu-lagu. Lagu-lagu, dhisik kan gene lagu-lagu kan. Dhisik gene lagu-lagu ya. Kuwi dhisik wis pakem tok, sumbrate wis biasa ngono kae. Delesan. Kuwi opo ya? Sing biasane opo? Nek dhisik aku nek kakeane Mbak Monari dhisik. Heeh. Lek sumbratane persis aku kayak. Di masalah aku murid. Jadi suaranya persis. Dipelajari bagi konco-konco kaya sing pengin belajar nyomprak melestarikan budaya. Nah, iki mau. Heeh. Apa kek? Ya. Ya perlu ya belajar ya kuwi mau kek. Belajar ya kuwi mau kaya kudu ngerti ya mau. Cengkok-cengkoke nadane. Nadane lah kok lek masalah suarane dhek arep nyomprat sing model piye monggo terserah sing penting nadane sik ngerti nadane dhewe ya. Iya. Lain seperti nada ni, arep digawe lagu opo, digawe kembangan piye, ngikuti ya. Ngikuti. Bakune lek sing klasikan, sing diajarne turun temurun kanggone kakehane ben yo ngono kuwi yang ngono kuwi mau. Terus lek pengen ngembangne nang gone sing ngajarnya lagu itu nih, contohnya lagu perahu layar. Jadi itu mau di nomor itu perahu layar. Sok, jadi. Siji, loro, telu, papat, limo. Sumpret sing pertama sing ngisor dhewe iki nyebule alon-alon rada banter, rada banter, rada banter, rada banter, pol banter, pol, rada alon, rada alon, rada alon, alon. Nah, sini gini, mundur alon-alon ya, kalau ngerti aku sama yes. Ono carane, Cak, ya. Jadi, lek pengen belajar nyumpret khususnya pelajari dulu. Nah, iki bolongane piye?
iki pelok apa slendro. Lek slendro 5 ngene iki. Lek pelok padha ae? Padha ae. Padha ae. Bedane opo kae? Padha ae suarane kan rada miring. Oh, lek pelok suarane rada miring. Nah, setelah ngerti iki ngisor atas tekniknya bule ngono ki mau terus karep memadukan rasane iki karepe dijak piye ngerti cekoke terus karep iramane piye ngikuti wis ngono ya berbagine Kang Bendel Kang Heri Asmoro nek nggone warung budaya nek sasana Bali Panglipur nglilipur sedayane muga-muga tansah rahayu suka pinanggih wis selamat sekabeh lestari widodo rahayu budayane maju bangsane merdeka merdeka.